Kemotan karena dari omongan bisa jotos-jotosan. Lisan senjata utama bagi keselamatan Anda. Berhati-hatilah menjaga dirimu kalau berbicara. Bagaimana, masih tahan? Alhamdulillah. Kaitan ini saya teringat pesan kiai saya ada empat, tapi hanya tak saya baca aja. Ada empat pesan penting untuk menjaga kebersamaan. Apa empat pesan itu? Sing nomor siji, al ikhlas wa tajarrud anil hawa. Kita berbuat apa saja dasari keikhlasan, betul? Sebab kalau orang ikhlas itu insya Allah dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istilah niat jadi kepala desa ikhlas, insya Allah sing dadi barokah, sing ora dadi diganti teng Gusti Allah jalan yang lebih baik. Amin ya robbal. Jadi nggak usah ngelokro, aku nggak jadi bangkrut, enggak. Kalau ikhlas lillah, insya Allah ada jalan lain yang lebih bagus. Maka ingat, ketika Umar bin Abdul Aziz kepilih menjadi seorang gubernur, menangis beliau sambil berkata, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gusti, kula kuatir kula dadi pemimpin bok mangke rakyat kula tambah rusak, Gusti. Gusti, kula kuatir kula dadi pemimpin mangke kaduse kula, RT-ne kula pada selingkuh, kula mboten pun saged ngomongi. Muga dosa kula melu kecipratan dosa. Gusti, kula kuatir kula dadi pemimpin mongko akeh wong padha korupsi, kula mboten saged ngomong-ngomongi, kula kecipratan dosa." Menetes air mata munajat kepada Allah, malah beliau menjadi seorang yang luar biasa memakmurkan negaranya, memakmurkan wilayahnya. Alhamdulillah, karena kabeh pemimpin akan disuwi tanggung jawab teng Gusti Allah. Pak RT pemimpin akan dimintai tanggung jawab tentang kepemimpinannya, jangan macam-macam teh. Pak Lurah pemimpin akan mintai tanggung jawab tentang kepemimpinannya, jangan macam-macam rah. Pak Camat pemimpin akan dimintai tanggung jawab tentang kepemimpinannya, jangan macam-macam mat. Gubernur pemimpin akan mintai tanggung jawab tentang kepemimpinannya, jangan macam-macam nur. Masa tapi sing ora jadi pun insya Allah kalau ikhlas diberkahi, diganti jalan yang lebih baik. Saya punya keyakinan ngaten, Pak, orang kalau berjalan tidak diridhoi oleh Allah, kalau masih disayang akan dibangkrutkan. Ketika udah dibangkrutkan kok dia sadar, akhirnya diberi jalan kecil yang kalau disyukuri akan semakin besar. Jadi kalau kita sedang dibangkrutkan oleh Allah, sedang diuji dengan kemelaratan, diuji dengan kesulitan, harus sabar. Itu satu tanda kita akan diberi kesempatan untuk dinaikkan derajat. Insya Allah. Allahumma. Sejarah mencatat orang-orang besar itu lahir dari penderitaan-penderitaan panjang. Tapi kalau nggak disayang oleh Allah akan dibiarkan tapi tidak tenang hidup selama-lamanya. Maka mari kita mencoba untuk ikhlas lillahi, menerima apa adanya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tarkul jidal, hindari debat kusir. Hindari debat kusir, apalagi sampai menghina orang, apalagi sampai mempermalukan orang di depan orang banyak. Man ayaro akhahu bidzambin lam yamut hatta yamalahu. Sapa wong mempermalukan wong nang ngarepe wong akeh, wong niku suatu saat akan dipermalukan juga. Masa hati-hati, jangan suka debat kusir. Sing akhire iki pokoke nyong ki pokoke, angger pada pokoke siapa sing untung. Nggih napa nggih? Kemudian yang ketiga, tarkut ta'assub, jangan suka menyombongkan diri. Jangan atau tinggalkan sifat asobiyah. Nggih. Nggih. Allah paling tidak suka orang yang sombong. Kalau orang yang sombong, suatu saat akan dilehke. Saya ketika Mas Anas bilang, "Kalau saya terlibat, gantung saya di Monas." Saya kadang-kadang berpikir, kalau Allah nggak berkenan bisa dilehke temenan. Masa orang seperti Raja Fir'aun luar biasa, tapi karena sombongnya dilehke banyak orang, termasuk Mbah Barseso. Maka kita jangan suka ngeremehkan orang lain dan jangan suka membanggakan diri walaupun merasa kuat, tapi hendaklah kita tasamuh, kita mencoba rendah hati, itu lebih baik. Kata hakim, saudara sekalian, jangan menyombongkan diri. Yang pertama tadi, kita harus sabar menata niat. Yang kedua, sabar harus dalam berproses. Nggak usah menyombongkan diri, nggak usah berlebih-lebihan. Demi Allah, Allah nggak suka seperti itu. Betul tidak? Apalagi sampai menyusahkan orang, kesusahan akan dirasakan sendiri akibatnya. Betul tidak? Dan yang keempat, pesan kiai saya, hiwarul munaqasah takhta zilalil makhabah, hadapi segala perbedaan dengan penuh musyawarah yang didasarkan rasa cinta kebersamaan. Insya Allah inilah yang akan bisa membuat barokah suatu negara, barokah satu desa, barokah suatu organisasi. Amin ya robbal. Sekarang ini yang terjadi rebutan kursi nganti kelalen ayat kursi. Sedurunge uli kursi apal banget ayat kursi, ning barang wis uli kursi kelalen ayat. Sikut kanan, sikut kiri, injak bawah, jilat atas. Teng teman jadi lawan, yang lawan jadi teman. Nggak apa-apa, yang penting menang. Akhirnya menangnya ora berkah. Bareng wis uli kursi malah akhirnya korupsi, akhirnya ketangkep polisi, akhirnya depresi di kantor polisi, mati bunuh diri. Sing ora mati bunuh diri akhirnya mengundurkan diri. Wonten napa mboten? Karena ora berkah. Mila saking menika sepindah malih, hadapi perbedaan dengan penuh kesabaran, hadapi perbedaan dengan tasamuh, saling menghargai, dan jangan menyombongkan diri, lakukan dengan banyak musyawarah, insya Allah barokah. Amin ya robbal, amin ya robbal. Dan segedikit apapun nikmat yang diberikan oleh Allah, mari kita syukuri. Sabar dan syukur adalah kesempurnaan iman. Kudu syukur, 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 kudu syukur. Pejabate karo rakyate kudu syukur, rakyate karo pejabate kudu syukur, pejabat rakyat pada kudu syukur, kudu syukur, kudu syukur. Oleh karena itu, yang terpenting di dalam kehidupan kita ini, kita harus menyadari betapa banyak nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Oleh karenanya, kita rajin-rajinlah bersyukur kepadanya karena Allah berjanji akan mengangkatkan, akan menambah kenikmatan yang diberikan kepada kita. Oleh karenanya, barang siapa yang mau mensyukuri nikmat Allah akan ditambah-tambah kenikmatannya. Tapi barang siapa yang kufur akan mendapatkan laknat, landat yang amat pedih. Oleh karena itu, sabar dan syukur menjadi sebuah pondasi untuk mencapai kebahagiaan, insyaallah. Allahumma. Kalau diuji sabar, kalau diberi nikmat syukur, insyaallah. Bapak Ibu, para rawuh, kakung sama putri ingkang kemekan, kaitan dengan Maulid Nabi, kula badhe ngaturaken setunggal ayat wau sing kula aturaken. Nggih, kula saben dina, panjenengan sedaya dina ndonga ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Teng ayat niki ada tiga dalan. Dalan pertama siratal mustaqim. Jalan yang kedua siratal maghdub, jalan yang ketiga siratal dol. Mustaqim, maghdub, dol. Di antara tiga jalan iki sing bagus kur siji, Pak. Maka jangan sekali-kali memasuki jalan yang dua ini, sesat. Maghdub, siratal maghdub niki napa? Wong sing dimurkai Gusti Allah. Sinten? Wong sing ngerti ning ora gelem nglakoni. Ngerti nek salat niku wajib ning ora gelem nglakoni. Wonten apa mboten? Nek ora gelem tobat, maghdub, dimurkai teng Gusti. Ngerti nek ngerasani wong niki dosa, ning tetep pada ngerasani tanpa merasa salah dan tanpa bertobat. Oh, ngati-hati, wong kaya niku nek ora gelem tobat bisa dilandrat. Ana wong rumangsane ganjarane akeh, tapi barang nang akhirat ditiliki ludes nangis, "Gusti, ora nyono babar pisan ganjarane kula telas kados pundi, Gusti? Ora nyono babar pisan." Seprono seprane kula golek ganjaran kula miter-miter. Ngaji teng pundi-pundi kula tuki, Gusti. Sedekah kula ngikatah. Keng napa kok ganjarane kula telas? Kados pundi kula kok nglampahi nasib kados mekaten, Gusti? Salah kula napa? Salah kula napa? Kula nyuwun pangapunten, Gusti. Kula nyuwun pangapunten. Mulane anggere ana wong ngaji diringoken. Wong ngrasani wong ki anggere ora gelem njaluk ngapura bisa ngentekna ganjar. Bisa mbakar ganjaran kaya bambak sing mbakar merang. Wong merang selumbung sangge bisa ludes. Masa akhirnya nang kuburan nangis, Pak, rumangsa amale akeh, jebulane akeh sing ilang. Masya Allah. Suara rintihan suara tangisan insan yang berdosa, oh, di dalam kuburnya menjalani siksa dalam kuburnya, menjalani siksa, oh, di dalam kuburnya. Lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api. Longso maghdub termasuk wong sing nuwun sewu, Pak, mangan sing duduhake niki maghdub. Dadi bakul rongsok miter-miter ana pitik dilebok nang kandi. Termasuk wong sing utang ora gelem nyaur utang ki nek ora dibalekaken mungkin nang dunya nuwun sewu wong pada kelalen, akhirat gak dipendet paringaken karo wong sing diutangi. Apa maning sing genah-genah anu golek nyopet. Genah ndah galo nyolong. Koruptor-koruptor, masya Allah. Mungkin nang Indonesia bebas saking hukuman, lepas dari penyidikan KPK, tapi akhirat KPK nih Gusti Allah nggak bisa dibohongin. Apa ya akhirnya, Pak? Pahala sampai dipendet, diparingaken karo wong sing dikorup. Lah, umpamane sing dikorup rakyat, mongko rakyat se-Indonesia ngluruk nyuwun ganjarane sampean. Mulane dosa-dosa wong sing korupsi, kula mireng malah ceritane, Pak, wong korupsi niki moko nang akhirat maju perut, pantat mundur. Wayange kaya niki niki. Cangkeme amba, wetenge gedhe niki, dicengking ngaten, ngandhape segara getih campur nanah, diblusukaken. Kanjeng Nabi nangis, "Niku sinten?" "Umat jenengan." "Umat sing pripun?" "Sing dadi koruptor napa wonten kathah, tiyang pundi?" Tabrakan. Ya maktub termasuk wong sing tukang mindah-mindah wates sembarang. Senajan wis dadi kaji, kaji orong-orong. Wong kaji kok mindahi wates niku kaji orong. Nek golek mindah kenemenan niku kaji umbuk-umbuk tai. Gelundung, gelundung. Niki maktub. Lah, sing nomor loro wau sirotodol, dalane wong sing sesat. Sinten to sirotodol niku? Wong sing ora ngerti ning ora gelem ngerti. Wong bodoh ora gelem ngaji. Acara TV apal banget, ning acara nang masjid kelalen. Garep turu Mbah Kakung karo Mbah Putih, "Anu, mengko angger sinetrone mulai nyong digugah ya." Apal banget acara TV, ning acara tahunan nang ring masjid, muslimatan nang masjid mboten nate ndongol. "Masjid sih gule muludan kapan?" "Empun, Mbah." "Oh, wis kelalen nyong." Masa wis bodoh ora gelem ngaji. Muslimat saben wulan nonton kegiatan mboten nate nongol, rumangsane wis bener. Niki bisa dadi dol, sesat. Masa dongaaken muga-muga tiyang mriki pada seneng ngaos, Allahumma. Muga-muga tiyang mriki pada rumangsa bodoh, Allahumma. Wong rumangsa bodoh seneng ngaji, insyaallah bisa siratal mustaqim. Lah, sing paling diarep-arep niki siratal mustaqim. Sinten to siratal mustaqim niku? Siratal ladzina an'amta alaihim, dalane wong sing diparingi nikmat teng Gusti. Lah, nikmat sing dimaksud teng mriki, nek cara kiai niku kula golek maknane senes nikmat mangan, senes nikmat turu, tandi nikmat lezate iman lan takwa. Nikmat ngraosaken nikmate ibadah, nikmat ngraosaken nikmate salat, nikmat ngraosaken nikmate kepanggih kalau Gusti Allah di dalam salat, di dalam sujud. Lah, sinten sing bisa kaya niku? Nang Al-Qur'an diterangna kur wong papat, Pak. Patang golongan, minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wasolihin, mung sekawan. Jadi nek jenengan ora kelebu niki ya urung cuk tekan kono. Dadi nabi angel, sebab pendaftaran nabi wis ditutup. Nek pendaftaran DPR baru dibuka, tapi pendaftaran nabi sudah ditutup, sudah kepilih nabi terakhir, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada orang ngaku-ngaku nabi mesti nabi palsu. Mulane niki nggih jenengan dadi nabi ora mungkin. Tapi suatu saat bisa, Pak, ana wong ngaku-ngaku nabi nang paberasan, sebab saking mumete, akeh tirakate, sering nang kuburan donga dan seterusnya, sering rialat, bisa merasa nampa wahyu. Tapi niku kaya sing dilakoni Ahmad Musodet, Lia Eden, karena pendaftaran nabi wis ketutup, Lia Eden malah kepengen daftar malaikat, malaikat Jibril. Niki gerakan-gerakan nabi palsu makanya kata teng Kebumen ada gerakan sekarang nubuwah di seni dugi napa dereng. Niki pokoke mboten saged. Sidikin, wong-wong sing jujur, sing ora tau goroh. Kayane nggih abot. Malah napa malih anggar kriteriane Imam Bukhari, Imam Muslim, ngelomboni kewan bae wis dianggap rusak akhlaknya. Subhanallah, umpamane anak kucing, Pak, diundang. Pus pus meow, pus meow. Niki dinai daging medek, baris medek kok dagingnya disaki. Niku wis ngapusi kucing. Wis akhlaknya bejat. Niku nek kriteriane Imam Bukhari. Nah, zaman sik ora kurang ngapusi kucing, ngapusi wong tua, ngapusi tangga, ngapusi lurahe be wonten. Itu gawe apa sih, diunai apa jenane bantuan, gawe proposal wis diparingi, ditiliki ora ana buktine wonten. Tiang mrika-mrika sing pokok nggih mriki niku. Niki kon sidikin abot nggih, yang mbok senawane suhada, mati sahid. Abot napa badan? Kayaknya ya urung pada mati, wong sing pada melongo. Lah solihin, wong sing solih soleh, sing amale ikhlas lillahi niki kadang-kadang ya angel. Wong pilihan lurah kadang-kadang karep milih A diglundungi 50.000 be gelem pindah. Diglundungi 50.000 calon liang glundungi 100.000 pindah maning. Nggih. Digelundungi 100.000 pindah, akhirnya bingung milih apa lah, saking bingungnya malah ora noblos, kartune didol 25.000. Ora mangkat. Ngamale pamrih. Lah jeng klebu sing nomor pinten jenengan kira-kira? Nabiyin, sadikin, syuhada, solihin. Umpamane jenengan mboten klebu sing papat niki, insyaallah esi mlebu siratal mustaqim asal dadi rombongane niki. Karena kula panjenengan saya umat Kanjeng Nabi ya minimal monggo dadi rombongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab golongan papat niki bisa memberi syafaat. Compang-camping kula panjenengan sithik-sithik kagungan dosa bisa rapet kanthi syafaate Kanjeng Nabi. Lah nek kula panjenengan kepengin nderek Kanjeng Nabi paling boten sifat lima kudu wonten. Al-Qur'an nerangaken. Kula tak matur niki mawon nggih Pak nggih. Bar niku terus bubar. Engko nuwun sewu masalah kelahiran Kanjeng Nabi kapan-kapan lah. Intine mawon nggih Pak nggih. Mari dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita nderek dadi pengikut sing setia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing insyaallah Nabi sabangat kanthi sabangat iku insyaallah bisa mlebu surga. Gusti Allah ngendika bismillahirrahmanirrahim. Dewang ibu ketambah ngantuk Bu. Bapaknya barang sindene aja akan ngomong sikin gugup. Bu, Bu, bismillahirrahmanirrahim. Oh, Mbah Putri bah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, asyidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada, tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sadaqallahul azim. Saudara-saudara, dalam ayat yang saya baca tadi, yang tadi tuh, itu setidaknya ada 5 karakteristik atau tanda pengikut Rasulullah Shallallahu Alaihi wasallam. Kalau kita ingin menjadi pengikut Rasul yang akhirnya menerima syafaat dan dimasukkan surga bersama Rasul, maka upayakan 5 ini harus ada, harus ada, harus ada. Betul. Naon eta? Cero Pak Jainuddin, cero Gus Dur, saudara sekalian, itu ayatnya udah jelas. Bisa dibaca di dalam surat Al-Fat. Itu ada dikatakan ada 5 tandanya. Kalau ayat lain masih banyak. Itu ada kok repot. Si nomor 1 asidau alal kufar. Wong Islam kudu tegas prinsipnya. Sekali iman tetap iman, sekali Islam tetap Islam, sekali la ilaha illallah tetap la ilaha. Kayak sahabat-sahabat Pak, nggak mau iman itu ditukar. Jangankan harta, jangankan jabatan, nyawa dipertaruhkan. Betul? Orang kayak yang meriki kadang-kadang keyakinan prinsip bisa ditukar. Gimana Bang? Kesulitan ekonomi ditukar Supermi. Gara-gara jatuh cinta nang Supermi ora mempan, ditawari Suparmi, luntur. Gara-gara cinta kepada seorang agama ini beda, ana wong pis pindah agama mung gara-gara pacar. Wonten apa mboten? Kula tak ngetes ibu-ibu. Bu, saumpama jenengan dua putra bocah anak, anaknya sampean ayu, dilamar wong loro. Siji dokter, duwe rumah sakit, mobile 12, anyar-anyar, niki agamane liya. Lah, sing siji nopo, santri gledegan, santrine Pak Ja'far Sodik, apal kitab, apal Quran, urung duwe apa-apa, duwe pit siji bana tulisannya pite biyunge. Umpamane ngelamar putrane jenengan, sing dipilih nopo, doktere nopo santrine? Alah ya, mobilnya apa pite? Akeh-akeh pada kepencut mobil dengan harapan lah mbok sinawane, mbok sinawane mriyang, mbok sinawane bisa gratis wong di rumah sakit, mbok sinawane melu mulia, bahkan terakhir mbok sinawane kok mantuku gelem pindah agama, mbok sinawan. Mungkin nang dunia seneng, aben tahun diparingi wesel, aben bulan diparingi wesel, aben tahun diparingi parcel, seneng. Ning banda sing mambah-mambah mboten saged paring pitulungan. Gusti, kula mboten nyangka, mboten nyono, bandane kula mboten wonten manfaat. Pejah, masyaallah, nangis Bapak Ibu Perawi. Nopo jenenge, getun sudah merelakan anaknya pindah agama. Mila saking menika monggo kula pansaya, agama dipentingaken, nggih nggih. Sekali iman tetap iman, sekali Islam tetap Islam, sekali mati nyebut la ilaha. Saya teringat tukang sihire Raja Firngon. Ketika Raja Firngon waktu niku, Bapak Ibu Prabu, nekakaken tukang sihir, tukang sihir niku ngontalaken tambang dadi ula. Kemudian Nabi Musa ngontalaken tongkat dadi ula, ula cilik-cilik dipangani teng tongkatnya Nabi Musa. Terus tukang sihir tobat, terus percaya karo Tuhan Nabi Musa. Nang Raja Firman diancam, "Eh, tukang sihir, nek kowe ora gelem percaya malik karo aku, pateni kowe." Tukang sihir waktu niku, Pak, mboten purun pindah, tetap yakin karo Tuhan Nabi Musa. Saestu tangan dipotong, tel tangan dipotong. Terakhir ndonga, "Robbana afrigh alaina sobron wa tawafana muslimin." Ternyata akhirnya dibunuh dan dia mati masuk surga bi ghairi hisab. Belum banyak ibadah, tapi matinya akan mempertahankan prinsip, masuk surga tanpa dihisab. Mulane prinsip agama penting, nggih nggih. Aja kaya wingi, karep noblos A, glundungi 50.000, pindah. Mantep-mantep, mana sing nambahin maning 1.000, pindah maning. Terakhir gari bingung kaya apa kaya, saking bingungnya nyalah 25.000 yang ora gerep mangkat. Wonten wong sing bagi-bagi kaya niku, wong ora duwe prinsip, kur menange dok kaya kecambah, kur mela-melu tok. Jangan suun melu, jangan mie melu, tahu ulek melu. Wong tahu berontak menyelesep nang jerone kecambah. Kur penampilannya tok oke, kecambah ireng, pecine ireng, kedele niku. Ana sing pecine ijo, kacang ijo, ana sing pecine abang, kacang. Yang sini kecambah dideleng nasi kile mesti ngobel, leap leop, pela pelu, kur guru istilahnya apa nggih ya, sing penting aman lah. Nah, ngomong nyong gawe melu sampean. Kulo ya keluargaku kabeh melu sampean. Mas, kadang-kadang wonten sing ora duwe prinsip. Kadang-kadang pikire nyong garep noblos ning ndak cocoke karo kae, ning ora ana apa-apane lah. Garingan ya. Karo kaetan yang ora cocok ning syukurane. Nah, warga ku anu 6 yang kotak bagi. Malah ridhone Gusti Allah tergantung ridhane wong tua, murkane Gusti Allah tergantung murkane wong. Bila kau patuh pada rajamu, tapi patuhlah pada ibumu. Bila kau takut pada rajamu, tapi takutlah pada ibumu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, tulang rusukmu dari air susunya, jiwamu besar karena kasih sayangnya. Dialah wanita satu-satunya, ilalah tujuh tak ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau patuh pada rajamu, tapi patuhlah pada ibumu. Bila kau takut pada rajamu, tapi takutlah pada ibumu. Bukanlah gunung tempat kau memuja. Ya, bundat Pak Kasete. Malah Kanjeng Nabi nate ngendika, seandainya ada orang menangi wong tua, tuane wis nini-nini mriyang, niki rugi nek ora bisa mlebu surga. Iki tapi padahal kadang-kadang zaman siki Masya Allah Pak, wong Islam Indonesia sing mayoritas dibanding dengan orang Taiwan yang minoritas. Kula wingi diundang pengajian teng Taiwan. Teng mriku Masya Allah Pak, sing jenenge anak karo wong tua ngajeni banget. Teng Kaisong, teng Jungli, teng Tainan, Taichung. Desa-desa mriku akeh sing nganggo tai. Teng taine mriku kan bagus. Ora kaya tai mriki pating klepret. Tai kucing, tai wong, tai lancung. Teng mriku sing jenenge wong tua diajeni Pak. Angger anak wong wis duwe wong tua umur sekitar 60 niki mesti nggolet pembantu kang Indonesia kang pundi-pundi disarati larang. Bayar pembantu 17.280 atau sekitar 6 juta lebih, mendekati 7 juta per bulan Pak. Digoletna pembantu kon ngurusi tiang sepuh niku. Beda nang Indonesia, angger duwe wong tua wis tua-tua malah didadekna pembantu kon ngurusi putu. Umumnya kayak niku. Apa maneh angger anaknya pada dadi pejabat. Ninine niku kon dadi pembantu. Sing kadang-kadang disalah-salahna mlakune rekasa, mlakune kok tiba gitu, turu wae mlaku-mlaku. Anake putune mlaku tiba golek momong. Masya Allah. Ngene apa nggih? Kudune malah digoletna pembantu, malah dadi sing mau neng ngaji rutin nang muslimatan ora tau mangkat. Mbak mboten nate nderek muslimatan, ora nyong siki sibuk. Dititipi anak loro kae nang aring sisri. Pemaning kae anak sing terakhir. Kae anak kae putuku kae sing jenenge Edi kae. Angel banget diomong. Ya aturna bae karo Pak Kiai salam nyong ora tau mangkat ya. Mulane jaman siki akeh wong tua nuwun sewu Pak, malah sampai ketabrak sing naminipun napa Pak nggih pikun, sehingga pejahe kadang-kadang mboten saged nyebut la ilaha illallah. Hati-hati anak sing kaya niku nggih Bu. Nggih Bu nggih. Malah kadang-kadang wong mriyang disentak-sentak nang anake akeh. Kali mlaku wis rekasa, dilalah nu garep nguyuh, tempate adoh, wong tua tulis madan bocor. Mure pada ora kenceng. Mlaku malah golek nguyuh epret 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 epret. Diomahi nguyuh. Pesing kabeh. Akhirnya wong tua nangis, golek ngomong aja seru-seru, Darmi. Nyong urung bodak. Nyong anggere disentak iki dadi kemutan ramamu. Ramamu eman karo nyong, ora kaya kowe. Kowe turu cari kayak kowe. Bangetan. Gawe sertifikat ora dadi-dadi. Duite wis digondoli. Angger nyong ora ulin kene genahe, nyong kerep melu ngadimu bekena nang gombong. Ngomong bae ngomong. Anaknya nang gombong ya sugih, ning wong agamane cetek malah golong ngomong, yong jarek melu aku wis dipikir ya. Jangan tulis nyewi aku mbok. Nyong men magang lurah be ora dukung. Ya sampean dieling-eling. Akhirnya nyong wis kerasa, ora usah dieling, nyong wis kerasa. Ning nyong garep melung sapa maning, adimu nang Irian Jaya. Kamas mula ciki malah nang Kalimantan wis mati apa urung. Ya mung gare kowe wis nang Cilacap, mangger nyong melung kowe ora uli lan nyong garep melung sapa. Bangeten anak-anak. Cilik tak gedhek ngobodo tak pinter ora ngopo aku dadi wong tulen. Sawah tadul go nyarati kowe kuliah, terangan tadul go nyarati kowe magang lurah ora eman-eman. Bareng wis saiki dadi wong mulya ora kemutan karo jasane wong. Gusti paring ana pitulungan, paring ana sabar, paring ana sabar, paring ana sabar. Akeh anak, akeh wong tua ngelangsa ora sabar nang anak. Bulan anak sing pada duraka karo wong tua, siksane ora ngenteni akhirat, dunyane kadang-kadang bisa ngrasake. Termasuk nuwun sewu kudu welas asih karo tangga. Kanjeng Nabi ngancam anggaran apa elek karo tangga mboten diperiksa di teng akhirat. Isnani la yanzurullaha yaumal qiyamati qati rahim wa jarsu. Mulane kula panjenengan saya karo tangga ya sedapat mungkin sing guyub, sing rukun, jangan menghina, jangan mencaci, apalagi sampai memfitnah. Nggih nggih. Lah pokoke welas asih ditingkatkan. Sing nomor 3 terus napa mboten? 10 menit teh tahan nggih. Sing nomor 3 tarohum rukaan sujada. Tanda pengikute Kanjeng Nabi tarohum rukaan sujada, tansah ketinggal rukuk lan sujude. Tegese mentingna salat 5. Caangon caangon penekno blimbing kuwi, lonyo-lonyo penekno kanggo mbasuh tata tira, tata tira komitir bedah ing pring.